wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadiri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, saderengipun ngaos langkung rumiyin, monggo sareng-sareng maos doa ta'alum kados biasa dipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani wa ja'alni mahbuban fi kulubi ibadika wa azizan fi uyunihim wa ja'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qaimam bila zawali ya mubti'am bila misali falakal hamdu wal minnatu wa syarafu ala kulli hal. Lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ata 'alaina min barakatihi. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ijtihaduka fima tuminalaka wa taqsiruka fima tuliba minka dalilun ala intimasil basiroh fika. Ijtihaduka utawi olehmu mempeng ijtihad, mempeng ijtihad
nemen-nemeni fima ing dalem barang dumina kang wis dijamin apa ma laka kedwi sira wa taksiruka lan olehmu sembrono sembrono ana sing kiye sepuh maknane pepeko sembrono fima ing dalem nglakoni perintah tuliba kang diperintah sapa sira iku dalilun dadi tondo bukti ala intimasil basiroh ing ngatase intimasil basiroh ing ngatase ilange peningalati sira intimas niku mboten fungsi. Jadi mripate melek tapi gak fungsi kena ngundelok ini namanya intimas. Intimasil basiroh ora anane napa intimasil basiroh ilange mripat batin sira. Jadi sikap kualik barang sing wis dijamin karo Gusti Allah diuber-uber digoleki tapi barang sing diperintahno leh nglakoni sak-sake. Sak-sake iki angger nglakoni ngono ae ora diperhatekno. Jadi enten ijtihad enten taksir. Jadi ijtihad niku mempeng niku seluruh potensi diarahkan ke situ, itu namanya ijtihad. Jadi ngepol cara wong anu ngepol usahane ngepol dalam hal mencapai maduminalaka mencari sesuatu dengan sungguh-sungguh padahal sesuatu yang dicari itu sudah dijamin oleh Allah. Mesti dijamin Allah kowe isik golek yae, itu jenenge ijtihad. Ijtihad fi maduminalaka. Sementara enek matuliba mingka. Ada perintah, ada tugas, ada ibadah yang diperintahkan kepada kamu tapi malah kamu taksir. Taksir kuwi nyetitikno, mendekno, wis ngene ae lak wis iku jenenge taksir. Ora tenanan maksudnya. Ngene ya oleh kok, ngene ya dadi. Tapi lek bab sing dijamin Allah kowe ora gelem ngono, isih kuwatir, ngundang ora dadi. Kudu tenanan rek, wah gak kasil iki kok ngono. Jadi lek barang sing madmun kowe metruwiti, ngethu, tapi lek barang sing matlub kowe ngentengne wis ngene ae ngono. Cara yang demikian itu menjadi bukti. Itu membuktikan bahwa dirimu tidak punya basirah. Kasarane ngomong imanmu gak iso nyentrong ning atimu. Yen duwe iman tapi gak nyinar iman. Kayak lampu templek sempronge angus tok, sempronge langes tok. Ya murup jane tapi gak iso nyentrong. Ya iman, ya wong Islam kok gak iman, ya iman. Tapi imane gak iso madangi pikirane. Sehingga pikirane ragu terus.
nguber-nguber barang sing wis dijanjekne karo Gusti Allah. Napa niku rezeki-rezeki. Enek wong sore wegep golek rezeki. Iku sakjane wong ora iman sakjane nek cara dijujuk ngono. Lek kowe iman ora usah golek rezeki iku ora usah. Mergo wis dijamin. Mung dijamin kok mbok golek. Lah sing perlu mbok lakoni kuwi sing diperintah. Sing ora diperintah jane ora usah dilakoni. Sing diperintah apa salat kon lakoni. Sing diperintah-perintah iku lho lakono. Nulungi wong lakono. Nyambut gawe ku jane nulungi uang, ora kok nyambut gawe ku golek rezeki ku salah. Bolak-balik tak elingno iki. Mergo niki pintu-pintu dasar kesalahan iku teng riku niku. Dadi nyambut gawe ku bener. Sing dikritik ora kok nyambut gawene. Tata letake rasamu bahwa lek ora nyambut gawe ora oleh duit, ora oleh nek ora nyambut gawe ora oleh rezeki lho. Kata-kata ngono ku lho lerenono. Rezeki kuwi mesti oleh, cek ora nyambut gawe lah tetep oleh. Mergo kuwi pancen sepaket uripe menungso dipaket karo Allah sak rezekine. Lah sing perlu mbok goleki, sing perlu mbok lakoni kuwi ngibadahe. Ngono. Lah nyambut gawe kuwi jane dudu golek rezeki, ngono. Lah kuwi sing salah ning kono kuwi. Nyambut gawe kuwi golek kemuliaan. Kowe dundum manfaat sesuai karo pos kemampuan sing diparingi Allah. Kowe diparingi kemampuan mulang ya nyambut gawe mulang. Diparingi kemampuan nukang ya nyambut gawe nukang. Tapi aja mbok wale lek ora nukang ora oleh rezeki, ngono iku kleru, ngono lho. Mbok wale niku kleru. Nukang kowe malah dundum manfaat. Nek ora nukang aku kleru mergo dikeki kemampuan kok ora tak gunakne ngono sakjen ora kok. Lah ora nukang ora iso mangan. Lah ngono kuwi terus. Padha karo memperkecil janjine Allah. Matamu ora iso ndelok iku jenenge intimasul basirah. Matane atimu ora iso ndelok kenyataan bahwa rezeki itu selalu diberikan. Iku nyata kok sakjen. Wis tegese ya wis ora tau Gusti Allah geseh ora ngakeh rezeki kira tau. Ngono. Lah kowe isih nguber golek ae. Mergo apa ana kata-kata kurang. Nah, oleh mumuni kurang iku mergo ora ndelok, ngono. Ora kok mergo barang sing ora ana. Nggih. Ya wis ta mbok bantah apa nggah ngono kuwi, ngono. Lah akhire nek pun ngaji bab ngeten iki engko balike teng hidayah. Lah memangnya mbek Allah diparing hidayah ya paham. Lah ora dikai hidayah pangkah ngayal lah. Jajal kiai ini aja disangoni ngono, sambat ta ora ngono barang enek sing ngono barang. Ya lek terima mbok tes ngono wis kasep kowe ngetes ngono. Lho nggih saestu. Ngaji niku ora kok mergo golek amplop ngoten lho sakjane niku lek diterusne. Perkara wis dadi pengadatan wong ditekani pengajian dongeng kaya amplop niku niate kudu sing bener. Kowe nek niat ya sing bener nyangoni kiai, kowe aja niat ngijoli biayane ngaji. Gak kuat kowe biayai ngaji iku ora kuat. Lek nganggo ukurane Sayyidina Ali, sak huruf kuwi 4 gram. Sak huruf 4 gram ijolono, gak kuat kowe ngono. Nah, dene kowe nyangoni itu sakjane malah niat sing apik piye? Nitip manfaat. Saora-orane lek kiai digawani dhuwit kuwi gunane dhuwit mesti manfaat. Lah nek dhuwit ku mbok ana tukang main ya dienggo maksiat ngono lho. Dadi nyangoni kiai aja niat ngopahi kecilien lakon. Lah kiai ini ya kudu paham juga bahwa ini bukan opah. Nek opah ya kecilien. Ini bukan ijo leleh mungkangelan. Ora kangelan kok wong fasilitas wis luwih dhisik diparingi karo Allah kok. Nggih. Nggih to? Lah yo dhisik tekane mobil timbang sangune sampean. Sampean urung nyangoni aku wis nggawa mobil ya. Nggih boten. Yo sampean urung nyuguhi wedang aku mang ning dalan ya wis
iso tuku wedang dhewe mau ning kono wis disuguhi pisan. Dhisik leh ngaturi Allah katimbang oleh weweh sampean itu lho maksud ini. Aja kemlinthi. Aja kemlinthi apa menganggap bahwa nek aku ora ngene ora oleh ngono kuwi kleru ngono lho. Allah kuwi wis luwih dhisik nyukupi. Dan nek wis nyukupi kok kowe muni kurang, iku berarti kowe ora iso ndelok kecukupan sing disediakne Allah. Ngoten lho. Paham? Wong wis luwih dhisik kok Gusti Allah kuwi luwih dhisik. Allah urung ngongkon azan, urung ngongkon salat, kowe lho wis dikeki klambi sik. Ya, dhisik tekane klambi to karo perintahe salat. Jadi Allah iku wis dhisiki terus. Mulane sing perlu kok perhatekno aja kok selalu melihat kecukupane fasilitas sehingga kamu bekerja keras untuk mendapatkan fasilitas itu enggak tata krama karo Gusti Allah. Ngono wong wis disediani wis dicukupi kok panggah ngeyel ae. Iku cara sampean duwe mantu wis dicukupi digawekne omah ning kene wis cukup. Sak tokone sak apa-apane wis diserahne kok malah pamit arep ning Kalimantan ini jenenge ngenyek maratuwa. Nggih to. Jadi ora sadar. Nah, teng mriki enten istilah sing perlu diperdalam. Nomor setunggal istilah madu minalaka ale istilah matu liba mingka. Terus enten male istilah wau napa ijtihad kalih taksir. Ijtihad kalih taksir. Jadi ijtihad niku mengupayakan dengan seluruh potensi itu namanya ijtihad. Lah taksir itu wong Jawa ngarani pepeko. Pepeko itu basa saiki ya sembrono lah. Sembrono nglakoni sak-sake ngono ora ditenani. Yang penting wong Jawa ngarani tolak sumpah. Pokoke lak wis salat. Jadi salate pokoke anger budal ngono ae, mbok khusuk mbok ora diurus. Tapi lek bab nyambut gawe masyaallah. Tokone buka jam 7 ngono male jam 5 wis siap-siap. Tapi lek ngibadah wis komat barang urung teko. Ngono iki kan jenenge nek wayang ibadah ngisik khutbah ngono ora ndang budal, ngisik khutbah ngono. Tapi lek bab nyambut gawe masyaallah. Pasar iki lho, sakjane wong tuku ku ya paling cepet jam 6 jam 7 ya akeh do blonjo akeh do tangi. Ngono ku ya enak lho budal ning pasar jam 2 bengi ngono ku ya enak. Lah apa ngono kuwi? Mergo ijtihad. Nguati-ati aja sampai gagal iku jenenge ijtihad. Lah. Lah bab rezeki kok diijtihati tapi sementara bab ngibadah ngono ku mau, sekari barang sik panggah. Napa isih panggah santai wae. Jadi lek carane ngono kuwi iku jenenge kualek. Kualek sesuatu yang enggak usah diijtihati ae wis iso teko apa mbok ijtihati. Iku lek jenenge wong ora roh cara. Wong kuwi tenang-tenang ae diparani kok geger mara iku lek jenenge napa? Ora roh hitungan. Menengai diteri kok leren meloya melayu golek itu jadinya gak roh situasi. Ini namanya tengeriki dipun sebut intimasil basiro. Jadi bidane ijtihad kali taksir. Lek ijtihad niku mengerahkan seluruh potensi untuk mencapai tujuan. Lek taksir niku memperpendek cara, memperpendek usaha untuk melakukan suatu usaha niku jenenge taksir. Lah, madmun niku napa? Madmun niku sesuatu yang sudah dijamin oleh Allah. Halaman 17. Enak istilah napa madmun? Asyai'ul madmun utai sik dimaksud madmun sesuatu yang dijamin lil abdi kedewi kawula wa utawi madmun iku rizquhu wis dijujuk mawon. Madmun iku napa rezeki? Apa rezeki itu? Nah, rezeki niku aja dimaknani duit, kecilian lakon kan. Duit iku dudu rezeki.
tapi duit niku alat menukar manfaat. Dan jadi napa nggih? Ya, ya alat mawon, saluran. Lah rezekiku apa to jenenge rezekiku? Alazi yaiku perkara yasulu kang bisa hasil lahu kedue kawula bi kelawan rezeki mau apa sing hasil kiwamu wujudi stabilitas hidupnya stabile uripe menungso fi dunyahu ning dunya iki iku jenenge rezeki. Wong Jawa ngarani adek-adek urip. Sing umum apa ya kuwi sandang, pangan lan papan. Gitu. Sandang, pangan, papan kuwi karo Allah Taala mesti wis dicukupi, wis dijamin. Angger enek wong urip ya mesti enek nggon sing kenek dinggoni. Ya sak cukupe nggoni to, ngono. Lah kuwi ora wong duwe bokong sitoke tuku kursi papat. Lah ngono kuwi kan ya jenenge kakean sing mbok butuhne. Upama kowe hasil duwe kursi papat sing mbok lungguh ya mung siji. Nggih to. Mung kowe iki sajane mangan sak piring ya cukup. Ngono lek adang ya 10 piring. Ngene kan jenenge kan ya leluwian. Nek butuhe iki ming kiwamul wujud, adek-adek urip, iku mesti diparingi karo Allah. Tegese wis disediani. Wis ora kok arep ngono ora wis ana. Jadi kiwamul wujud fit dunia, kecukupan hidup untuk di dunia, kecukupan lo ya, bukan kepuasan lo. Nah, sing ngarai wong do susah iku lak mergo cukup kuwi dianggap kurang nek ora puas. Lah kuwi. Lah kok puas kuwi ora enek enteke. Ngono. Mesthi yo akhire kuwi muni kurang terus. Itu bukan karena kurang sebenarnya. Kepuasan itu pun oleh Allah diberikan kok. Cuma dengan caranya Allah, tidak dengan caramu. Dan Allah itu enggak pernah enggak memberikan lebih. Wallahu dzu fadlin azim. Allah kuwi kagungan fadl anugrah. Apa to anugrah fadl kuwi? Enggak usah diminta sudah memberi itu namanya fadl. Yo angen-angen to wong wis urip ngono kok. Urip kuwi ora kan ora tau njaluk to kowe iki. Enggak, kowe biyen urip iki mergo njaluk akeh dikeki urip ngono ta. Mergo diwehi urip. Iki melek ta turu ta ora enek sing jawab iki. Urip sing mbok nggo iki lho, biyen hasil olehmu njaluk, apa hasil olehmu tuku, apa hasil olehmu nyileh, apa moro-moro nganggu ngono ae. Nen? Lah. Enggak kok urip lho angen-angenen. Urip iki oleh munjaluk ta mergo diwehi Allah. Nen? Kok isit kowe iki isin ta ora paham. Saiki awakmu iki urip ta mati? Urip lah. Lah kowe kok urip kuwi lho, hasil kok endi ngono? Olehmu golek apa olehmu tuku? Apa olehmu gawe ngono? Wong jaluke ora lho kowe iki. Tapi diwehi apa rabi Allah? Apa mek urip tok terus dicolecul ngono? Terus urip rep ngono tok ora dikeki mripat, ora dikeki kuping, ora dikeki tangan. Kowe kapan tau ngajokne soal ning Gusti Allah njaluk? Ya Allah kula nyuwun tangan ngono tau. Lah wis duwe tangan loro. Lha iku jenenge fadhol ngono lho. Kowe ora usah njaluke ora usah, apa meneh golek ngono lho. Njaluke ora usah, wis diwehi. Lho kok kober-kobere kowe golek iki lho, lek yo kebacut ta kowe iki sakjane. Ya. Lah murah tata krama lho nemen lho maksude iku ngono. Mulane sampe diarani intimasil basira. Kuwi lek wong Jawa ngarani picek atimu ngono. Ya cuma iki hikam kan tata krama dadi alus leh ngomong intimasil basirah ning kuping gak penak ning kuping. Kaya jenenge wong wedok ayu. Intimasil basirah. Soale duwe anak aja mbok jenengi ngono. Duwe anak wedok jenenge intimasil basirah ngono. Iku ngono picek. Intimasil basirah iku maknane apa? Wong kuwi lek picek manggon ning ngarepe lah ora ketok iku lho.
rezeki ku sakjane wis dijamin karo Allah iku nyata, ning kowe ora ketok. Mergo sak paket sakjane. Enek tangan, enek sikil, enek kuping, enek mripat iku wis dilengkapi karo Allah. Enek cangkem ya mesti enek panganan sing dilebokne. Enek kuping ya mesti enek swara sing dirungokne. Ya, wis cukup ta? Allah ngekeki mripat ora mek mripat mendulu ngono tok. Ya dikeki warna yang bisa dilihat. Ya. Dene upama mripat melek tok terus rupa sing didelok ora enek terus dienggo apa? Jadi wis lengkap rezeki iku kecocokane. No. Angger enek mripat melek ya mesti enek warna sing disediakne Allah. Angger enek kuping krungu ya mesti enek swara sing disediakne karo Allah. Angger enek irung buka ya mesti enek ambu sing disediakne Allah. Lah iki enek cangkem jeplak ya mesti enek panganan sing dijejelno ning cangkemmu. Ngono ae. Ning cangkem sakmene saja leh repot kok. Sambatmu kok ora barbar. Enek sing ditulis ning ngurine trek bot-bote rek golek panganan sak upa. Salahmu dhewe ngono. Golek panganan sak upa kok gotong trek ya salahmu dhewe. Niate sing bener ngono lho. Aja niat golek. Golek iku padha karo nuduh lek Allah orang maringi. Tapi niat dundum, ngono. Dundum-dundum iku bagi-bagi manfaate lho dundum. Kowe iso nukang mbok dum wong akeh ben sing ora iso nukang kowe sing nulungi nukang. Lah dene kono kok ngekeki opah iku sakjane titip kemuliaan ngono lho. Ora kok dienggo nyukupi uripmu ki ora. Ora iso nyukupi urip. Upama digawe lawarane tetep ora iso. Kowe bar nukang dikai dhuwit 50.000. Sing mbok pangan apa 50.000 kuwi kan ya ora. Wong dhuwit 50.000 ora iso dienggo panganan. Ya tetep kowe ngijolno neh. 50.000 diijolno ning bakul pecel sing dodol sego pecel kan ya ngono. Lah nek ora enek pecel sing diwujudne Allah sing mbok pangan apa? Kan? Dadi aja ketutup. Kamu hanya bisa memindah, tapi tidak bisa menciptakan. Ngono sakjane kuwi. Ora iso lho, kowe iki duwe dhuwit sak miliar. Lek Allah ora mujudne pitik sing ngendhog, panggah ora iso mangan ndhog kowe. Ngono. Tenan kuwi. Perhatikan itu, proses yang dilakukan Allah itu sebenarnya sangat-sangat sulit kalau dilakukan manusia. Tapi karena memang manusia enggak bisa, lalu oleh Allah dipermudah. Allah yang melakukan, Allah yang memproses, Allah yang melakukan semua perwujudan dari tidak ada menjadi ada, dari jauh menjadi dekat, dan kamu tidak dilibatkan untuk sulit itu. Kowe pengen mangan ndhog, ya karek mangan ndhog, ora usah ngendhog dhewe. Kan? Iya ta? Mulane upama kowe iki tuku ndhog sak kilo 50.000 pamane. Ning pasar liyane dodol 20.000 iki enek wong kok dodol ndok 50.000 jane ora usah mbok paido, ngono lho. Kok larang men ora larang kok kowe. Upama kowe diwalek ora iso kok, ya kene tak kae 50.000 ngendoko dhewe ngono ya ora iso. Ya ora. Maka sekecil apapun madmun ini tadi sesuatu yang sudah dijamin artinya diatasi, dijamin itu tegese wis kowe rasa repot lho maksudnya dijamin kuwi. Terus pokoknya aku sing ngatasi iku jenenge dijamin. Rezekiku wis dijamin Allah, kowe rasa repot ngurusi. Wa ka'ayyim min dabbatin fil ardi la tahmilu rizqaha. Wa ka'ayyim min dabbatin la tahmilu rizqaha. Allah yarzuquha wa iyyakum. Dan kabeh barang sing gemremet ning dhuwur bumi iki ora perlu nggawa rezekine dhewe. Mergo soal rezeki soal rumit. Lek kowe sing gawa ora iso. Lek kowe sing ngatur gak iso. Ngono. Kowe engko kebagian karek nglakoni sing nguri dhewe. Karek ngemplok ngono lho. Mindah teko piring ning cangkem wis ku nguri dhewe wis. Sing sadurunge kok ora usah. Piye ngrubah beras dadi sego. Ngono kuwi wis ana sing ditugasi dhewe karo Allah. Tugase kompor karo kendil. Tanganmu ora usah melok panas, gak usah wis. Wis sing panasan ben kendil wae. Wong kendil ki masih ora mbok kai pangan ya gelem kok. Ya,
Urung tahu-tahu men dah nek kendil nagih kowe. Mung sing kepanasan aku kok sing ngemplok segone kowe. Pak, Pak, ngono ora tahu diundat-undat ngono urung tahu ta. Nah, iku jenenge fadol ngono lho. Sing kangelan mulat-mulat kompore, kompore ya ora usah mbok kei opah ngono. Nggih to? Kabeh wis diproses karo Allah untuk rezekimu itu semua. Dan itu tidak murah loh ya, enggak murah. Lah kabeh sing proses kowe dadi mahal. Tapi oleh Allah dibuat mudah dan murah. Mek karek ngemplok ngono tok karo kon maca bismillah ngono tok kok cerewet men kowe iki ngono. Komentarmu kok elek men ngono. Wis dikai tempe barang kok isik muni kok gak isuk-isuk sarapan dikai tempe, gak enek sate to bu. Lho ngono kan ya jenenge kowe ra nrimakne apa sing disuguhne Gusti Allah. Dan jadi lah sing dimaksud madmun niku napa to? Sing dimaksud pripun? Kok istilah dijamin niku piye dijamin niku? Wa makna kaunihi madmunan utawi pengertiane anane rezeki ku madmunan dijamin. Sing dimaksud dijamin niku piye? Annallaha sak temene Allah iku takafala wis nanggung kecukupan sapa Allah. Nanggung kecukupan bidzalika kelar mengkono-mengkono tekane rezeki. Jadi tekane rezeki ku wis dijamin cukupe karo Allah. Buktine alawe medina mbok delok ngono kok. Kowe iki ora tau nandur apa nandur merica ya wis enek merica teko ning pawon. Ora tau gawe uyah ya wis enek uyah teko ning pawon. Kowe ora tau to gawe uyah dhewe ora tau to. Kan? Kowe ora tau to nyebar pindang ning segara ngono ya ora tau. Pindange wis teko ning pawon. Heh. Kowe ora tau ngingu teri, terine wis teko ning pawon, kurang piyene sakjane. Malah sing mbok lakoni iku malah kok dipek wong kok. Umpamane kowe ngoyo ngingu lele, ngingu gramen malah mbok dol mbok wena wong, ya ora. Iki pancen ngono, jadi wis ora perlu. Soal rezeki kowe ragu-ragu gak perlu. Malah-malah Allah wis jamin kecukupan wa farraga. Lan nganggurakan sapa Allah al ibadah ing kawula dianggurno anu saking soal rezeki. Menungso iku jalane bab rezeki menungso kon nganggur mek Gusti Allah. Nggih. Tegese dikon nganggur gak oleh terlibat. Sampeyan ora dipaksa Allah kon nunggoni dhele ngene. Muga lek ora mbok tunggoni kok ora modot, ora tau ngono Gusti Allah. Wis ta dhele iku cemplungno ning gone ciran tinggalan mulih. Kok mek Gusti Allah diodot dhewe, kok ora usah melok ngodot. Nunggone ora usah kok ya. Kowe terus curiga, tak tunggonane rek kok ora ditunggoni ra diodot malaikat ora wis. Nggih. Nggih boten. Kowe duwe beton ya wis kono pendemen ning lemah ana titipno ning Gusti Allah. Engko lemahe Gusti Allah iku arep meroses. Beton kuwi engko sesuk dadi nangka. Ngono kuwi kowe ora dilibatno dikongkon nunggoni. Nunggone ora. Ya soal wis dadi nangka mateng panganan lho penak to. Jadi wes ngoten. Farraghal ibadah anhu. Bab rezeki niku menungso kongkon nganggur, bab rezeki lho nggih. Tapi lek bab ngibadah sampean kon berangkat. Mergo ngibadah niku kemuliaan. Dudu kok ngibadah niku beban mboten. Ngibadah niku kemuliaan, lah kemuliaan niku enek peparing sing luwih gedhe meneh, ngono lho. Enek peparing sing luwih gedhe sing kowe kudu marani iku jenenge ngibadah. Jadi moro ning masjid ku ora kok. Dipaksa kongkon apa kangelan moro mboten ning masjid ki enek kemuliaan sing ora diparingno ning gone makhluk liya. Mundan. Wedhus ya ora oleh jamaah ning masjid, sapi ya ora oleh jamaah sing dikongkon jamaah ki menungso. Lah kowe iki mulya ngono. Nek kowe gelem apa wis krungu adzan gak gelem budal ning masjid ya bak, pangkatmu padha karo sing ora budal kuwi mau ngono lho sakjane. Jadi madmun itu dijamin maknanya apa? Sudah dicukupi. Nomor dua, justru manusia disuruh nganggur, memproses itu suruh nganggur. Walam yatlub lan ora merintah sapa Allah minhum saking makhluk, ora merintah hak ijtihada ing mempeng fisa'i ing dalam ngusahakan fi ing dalam soal rezeki. Enggak usah mempeng sejak awal sampai akhir wis nguri dhewe ae lah. Arek ngemplok ngono nguri dhewe kuwi. Wis ora usah nemen-nemen. Ngono. Sing ora ana ya ora usah digoleki.
walal ihtimama lan ora diperintahkan golek-golek perhatian lahu maring soal rezeki. Sing ora ana rasa digoleki, mergo sing ora ana iku pancen urung kanggo. Sing mbok goleki mau sajane mung khayalan. Piye to maksude? Nek isuk-isuk sampean wis diparingi rezeki karo Allah rupa sego wadang sak piring karo tempe goreng sak iris. Iku wis nyata kuwi. Nyata tekane to. Lah nek ning pikiranmu muncul aku pengen sate. Bandingno coba. Kata-kata aku pengen sate, kuwi khayalan apa kenyataan? Sate sing teko ning pikiranmu kuwi enek wujude meming gambar tok ning pikiran. Lah sedangkan tempe karo sego wadang kuwi nyata apa gambar? Lho, lah wong sing nyata ora mbok delok malah sing khayalan mbok pikir iki lho ya goblok banget kowe iki. Nen? Nggih ta? Lah sing nyata kuwi prosese wis luar biasa kok. Tempe iso dadi tempe iku mergo enek dele, dele iso dadi dele mergo enek petani sing nandur dele. Iya apa ora? Nek diurut ngene lho. Tempe kuwi iso dadi tempe teko ning ngarepmu. Kuwi ana sejarah sing tak pernah dilalui dan itu prosese Allah, dudu prosesmu. No, tempe ra sempurna dadi tempe lek ora nek takdire Allah ngobahne sing jenenge ragi tempe. Sing iso tukul dadi jamur ning tempe godhok kuwi. Teknologi ngono kuwi lho. Sing gawe kan namung Allah. Lah kowe apa ya iso? Nggih. Lah tempe kok ora sempurna dadi tempe lek ora ana kedelene. Bakul tempe iki ora iso gawe delik, ora iso gawe tempe lek ora diteri delik. Delik ora iso mara lek ora diterno nganggo truk. Truk ngeterno delik kuwi lek sithik ya moh kudu sak truk ya. Ya ora. Mosok gelem. Bakul tempe terus ngeteri tempe sak iris ning kowe tok ya mok mergo enek rombongan pembeli sing ora semayan ujug-ujug padha tukune kan ya malah do gelem bakul tempe kuwi. Upama sing tuku ki sithik terusno ya leren lho bakul dele kuwi. Nen. Diwas gawek dele 10 kilo digawekne tempe tibae payune mek sak iris ngono tok ya mok. Anane gelem mergo enek rombongan lha semayan rombongan iku biayane wis pira wis. Upama sing ngurusi kowe lho maksude. Kowe terus SMS wonco wong rek ayo rek do rombongan tuku tempe rek ngono kan malah repot kowe. Kowe ora usah tau ngono jujuk-jujuk wong wis padha karepe. Delar sing ngono ya pengin tempe, kono pengin tempe, pengin tempe. Terus Gusti Allah digerakno bakul tempe gelem gawe tempe. Prosesi tempe ya ora sempurna lek gak enek dele. Prosesi dele gak sempurna lek ora enek tanduran nandur dele. Nandur dele gak sempurna lek ora enek banyu karo lemah. Banyu lemah ora sempurna lek ora enek udan. Udan ora sempurna dadi udan lek gak enek mega mendung. Mega mendung ora dadi mega mendung lek gak enek angin. Angin ora iso dadi angin lek ora enek perselisihan hawa panas hawa dingin. Hawa panas hawa dingin ora terjadi lek ora enek srengenge mubeng. Srengenge mubeng ora terjadi lek ora digeret malaikat. Malaikat ora iso geret lek ora diparingi Allah. Berarti tempe sairis iku wis mengandung kuasane Allah. Mulai malaikate, bumine, banyune, udane, iku wis masuk ning jene tempe kabeh kuwi, kowe ora perlu ngurusi. Lho ngono lho. Paham ora iki? Lho ngono kuwi jenenge Allah tidak perlu mengurus menyuruh kamu untuk mencari-cari seperti itu. Wis diurusi karo Gusti Allah. Mulane wis to lek bab cukupe urip kuwi wis ora usah mbok urusi, wis diurusi karo Gusti Allah. Sing penting ora kok cukupe urip, fungsine urip, ngono lho. Apa ngibadahmu kuwi lho urusana. Ngono. Sing diperintah kuwi. Wasyai'ul matlub utawi sesuatu sing diperintah. Minal abdi saking kawula. Iku huwa utawi al matlub, iku al amalu amal. Ya ngamal kuwi sing kudu mbok lakoni, sing kudu mbok tenani. Mergo apa to? Amal itu ya fungsi sakjane alati kang ya tawassalu kang bisa gawe fungsi tumeka sapa ngabet bihi kelawan ngamal mang bisa berfungsi nekakno ila sa'adatil akhirati maring kabejan akhirat. Mergo ngamal itu ya kaya kendaraan, kowe dikongkon numpak kendaraan iku lho urusana piye lah numpak ben bener
piye melungguh ning nggon kendaraan kono ben ora kleru. Piye ben iso bener-bener mlebu ning nggon jero kendaraan ora nyerempet-nyerempet ning jaba. Iku urusana ngono. Nek perkara sing ning dunya iku wis kok, wis. Sing durung ae sing ning akhirat kuwi. Nah sing durung kuwi lho urusana. Sing wis iku wis dadi lha apa mbok urusi. Ngoten. Urip ning dunya iku wis dadi to. Proses ning wetenge mbokmu ya wis kliwat. Wis cilik kok ya wis mulai cilik wis dilengkapi karo Allah wis kabeh. Sing durung justru persiapan matimu kuwi engko arep piye lah. Niku karo Allah ya wis dikeki pituduh. Ya wis dikeki contoh liwat nabi liwat rasul. Ya wis dikeki guru para kiai. Iku lho urusane sing tenanan. Ngono. Jadi sing diperintah Allah kuwi apa ngamal, sing ngamal kuwi berguna untuk sampai kepada kebahagiaan akhirat. Lebih dari itu, lebih tinggi lagi, wal qurbilan bisa mendekat minallahi taala saking Allah taala. Mendekat itu penting, mergo lek gak mendekat gak ana sinyal. Nggih. Wong urip lek ora dekat karo Allah, yo masih ya cedek lah renek sinyal ki di SMS ya raro mau renek sinyal masih ya kupingmu ki krungu speaker tapi lek sinyale hatimu iman ora pengen jamaah ya ora budal perlu pemaulamu turun ning isor beduk ya ngalih ora melok jamaah gitu mergo pancen ora ana sinyale lah kedekatan kepada Allah itu menjadi kemuliaan yang luar biasa mergo sing dikei peluang untuk bisa mendekat iku mek menungso. Liyane kuwi karo Allah taala dijatah. Ora kon milih, tapi wis dipesti karo Allah, malaikat dipesti ngono kuwi. Iblis dipesti elek, malaikat dipesti apik. Jadi eleke iblis ya pesten kok Allah tegese wis capek ngono kuwi. Ya mulane manggone ning neraka iku pancen nggone ngono. Malaikat niku apik tapi ora diopahi mek Gusti Allah mergo api ya malaikat itu ora kangelan, wis cap. Wis otomatis ngono kuwi wis dadi ngono kuwi. Lah menungso niki kale Allah dikeki karo-karo. Ngono ya dikeki elek ya dikeki apik terus dikongkon milih. Ngono lho. Kongkon milih. Jadi ora dicap apik, ora dicap elek, dikongkon milih. Lek pilihane milih dadi koyok malaikat, milih apik ya engko napa dimulyakne karo Allah. Lek milih ndek milih ke iblis ya, ndek kumpul karo iblis pancen nggone, itu keadilan. Ora kok Gusti Allah jengkel mergo Allah ora mbok sembah ora. Kowe ora nyembah Allah kok Allah gak jengkel. Dene kowe dilebokne neraka iku dudu Allah jengkel. Kowe sing manggon ning kono pancen. Kan wis diduduhi, lek kowe rene kok manggone swarga, lek ning kene kok manggone neraka wis diduduhi ya. Lah kok milih neraka salahmu dhewe. Allah ora tahu lho jengkel mek kowe iki ora tahu. Allah ki Ar-Rahmanir Rahim. Nggih. Allah ki Ar-Rahmanir Rahim. Pengasih penyayang. Nah, semoga duwe kasih sayang mulane kowe didudui ngono. Nah, iki lho Le, iki lek liwat kene kowe kok swarga Le, kowe lek liwat kene kok nduk neraka Le. Lah wis didudui ta. Lah kowe malah ngomong angel mento lho malah ngresula ngono wong. Wis didudui kan ben gampang. Nek kowe ora iso nglakoni enek contone kok contone. Nek kowe ora percaya sing rekoso iku enek contone sing rekoso iku. Sing di ora manut-manut iku akhire disiksa karo Gusti Allah. Raja Firaun sing sugih mergo gak manut ya uripe ngono iku. Raja Namrud ya ngono iku. Wis kaya conto kabeh. Engkare ndelok ae. Jadi kita itu diperintah Allah itu bukan kok Allah membutuhkan perintahnya enggak. Allah itu menyediakan kemuliaan kepada orang yang diperintah itu. Karena yang namanya perintah itu penghargaan. No. Min ibadatin wa ta'atin wujudnya rupa ibadah, wujudnya rupa ketaatan. Itulah yang diperintah oleh Allah. Dan itulah mestinya yang menjadi fokus semua urusanmu. Ojo malah mbok walik, iku mau sing wis dijamin mbok pentelengi sing diperintah malah mbok lakoni sak-sake ora tenanan. Contoh sing gampang ya ngono lah. Wala lek sepeda motor iki
lecet sithik ngono susah ora karuan, tapi lek salat subuh kodok ngono ya guyu ora ora rumangsa kelangan. Niku jenenge kok taksir niku wae. Wala lek kentekan bensin susah ora karuan, tapi lek wayah jamaah keri ngono ora bingung belas niku. Niku jenenge taksir fil matlub. Dan wa makna kaunuhu matluban, apa yang dimaksud matlub itu? Yang dimaksud matlub ku annahu sak temene matlub iku muwakkalun. Dipasrahaken ilaktisabil abdi maring penggaweane kawula lahu maring matlub. Artinya kamu yang disuruh menjalani. Ngono. Ngamal kuwi kowe kudu nglakoni, tegese sing ketok nglakoni kudu kowe. Wajtihadihi lan oleh nemen-nemeni ing apa matlub fi oleh nemen-nemeni kawula fi ing dalam matlub, termasuk wa muraati surutihi lan nyengreksa pira-pira syarate matlub, wa asbabihi lan pira-pira prosese matlub, wa auqati lan wektune matlub. Tata caranya harus dilakukan secara benar, dan untuk melakukan yang benar sudah diberitahu caranya, diberitahu contohnya, diberi pembimbing yang bisa menuntunnya, yaitu para nabi dan para rasul. Jadi Allah niku merintah iku yo ya wis dikira-kira tak jane. Oh lek sing angel ya ora usah. Salat iki lek iso ya ngadeg, lek ora iso ya lungguh ya oleh. Kuwi tak sakjane niku. Kaji kuwi ya lek duwe duit, ora duwe duit ya Jumatan ae padha karo kaji. Ora usah susah. Lakoni perintahku gampang kok. Sing penting kowe wis gelem budal. Jadi dengan cara inilah Allah memperlakukan hamba-hambanya. Biasa kelawan cara ngene iki. Cara apa to? Sing dadi kebutuhan diparingne, sing dadi kemuliaan diperintahne, ngono kuwi. Iku jarot wis lumaku apa sunnatullahi, sunnatullah. Hukume Allah fi ibadihi dalam kawulane Allah. Allah netepno aturan yang ngono kuwi wis. Lek sing mbok butuhne diterno karo Gusti Allah. Tapi lek sing dadi kemuliaanmu kuwi kudu sing mara. Kala dawuh sapa Allah taala fil maknal awal ing dalam makna pertama yaiku madmun. Allazi kang domina kang wis jamin hu ing lazi sapa Allah. Ing lazi lil abdi kedue kawula. Di dalam hal ini Allah mengatakan, tadi sudah saya baca dalam Al-Qur'an, wa ka'ayyim min dabbatil la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum. Wa ka'ayyin lan pirang-pirang. Ora pirang-pirang tok kabeh. Wa ka'ayyin lan kabeh min dabbatin saking gegermetan. Gegermetan itu ya mulai kewan sampai menungso. Dabba ya dubu itu maknanya wirawiri, mloka-mlaku, germet-germet. Iku latah milu ora perlu gowo sapa dabba rizqoha ing rezekine dabba. Dabba itu tidak perlu membawa rezeki. Tapi dapat kok, enggak usah gowo lah wis, wis oleh. Allahu ta'ala Allah iku yarzuku wis paring rezeki sapa Allah ha ing dabba wa iyakum lan kowe kabeh menungso. Ibarate kaya wong niku teko ning nggon undangane wong mantenan, diundang Pak Kaji kon mantenan, ora usah kowe nggawa kerdus dhewe, nggawa roti dhewe, nggawa aqua dhewe, mberwengkut ngono. Nggawa kursi dhewe ora usah, wis dijamin kok. Angger kowe teko ya mesti enek sing ngurusi, ngono ta ge. Nek kowe nggawa dhewe malah kadang-kadang rotimu malah wis mambu. Nek sing rotine ning kono malah anyar. Jadi apa-apa sing wis dijamin kuwi gak usah mbok gawa dhewe, wis digawakno karo Gusti Allah. Wa qala lan dawuh sapa Allah taala di dalam hal yang kedua soal ibadah. Fil maknal sani yang dalam makna kaping pindho iku matlub, sesuatu yang diperintah. Aladzi kang talaba kang wis merintah sapa Allahu ing kawula
minhu saking napa jenenge maknasani apa talaba kang wis perintah sapa Allah yang lali minhu saking abet amalan yang diperintahkan Allah itu Allah menyebutkannya disebut sa'a wa alaisa lil insani illa ma sa'a wa anan sak temene kelakuan iku laisa ora ana lil insani keduwe kawula apa ilama kejaba mung kemuliaan sa'a kang wis nglakoni sapa insan. Kemuliaan itu hanya diukur sesuai dengan perilakunya. Lek sing dilakoni lakon mulya ya oleh bagian mulya, lek sing dilakoni ansor ya oleh bagian ansor ngono maksude kuwi. Lek perkara wareke padha ngono. Wong lesu dikai mangan sak piring ya warek, ya. Iya to. Wong melarat dikai mangan sak piring ya warek. Wong elek dikai mangan sak piring ya warek, wong apik dikai mangan sak piring ya warek. Tapi lek bar mangan kuwi engko enek sing mulya, enek sing ina ngono lho maksude kuwi. Lek soal wareke kabeh didumi karo Allah. Mas ya wong kafir ya dikai warek, wong mukmin ya dikai warek. Tapi lek wis dikai warek iku sa'a. Mlakune piye? Bar warek kuwi muni diamput ngono ta? Bar warek muni alhamdulillah. Lah iku kok dhewe-dhewe. Wareke padha. Paham nggih? Jadi saat tengriki niki kelanjutan daripada apa yang didapat tadi itu dia berjalan kemana? Kalau dia berjalan kepada kebahagiaan maka dia dapat kebahagiaan. Tapi kalau dia berjalan di dalam kehinaan maka dia akan mendapat kehinaan. Tapi lek soal kecukupan fasilitas kuwabeh karo Allah difasilitasi. Waqad ruwiya lan teman-teman den riwayataken fi ba'dil asari ing dalam setengah dawuh kuno dawuh kitab-kitab kuno sadurunge Al-Qur'an annallaha sak temene Allah taala iku yaqulu tau dawuh sapa Allah abdi atini fi ma amartuka wala tu'allimni mimpi ma yuslihuka abdi ho kawula ingsun abdi ho kawula ingsun ati manuta sira ni ing ingsun wis tak kowe manuta ae perkara fasilitas engko aku sing ngurusi sakjane ngono kowe manuta aku fima ing dalem apa ae amartu kang wis merintah sapa ingsun ka ing sira apa yang sudah aku perintahkan jalani taati wala tu'allim lan ora usah mulangi sapa sira ni ing ingsun bima kelawan apa yuslihu bagusaken apa maka ing sira kamu tidak perlu memberitahu saya mengenai apa yang terbaik ora usah mbok uruki aku wis seru kok wong ki lek apa urip ki kudu rezeki ngono aku wis seru ora usah mbok kandhani aku malah aku wis urung ngro lek bar mati enek urip neh ngono kuwi urung ngro mergo kowe urung tau mati ya lah kowe kira urung tau mati mulane digandani karo Gusti Allah lek kowe saiki urip kowe arep mati engko lek bar mati urip neh ngono kuwi lek gak dikabari Allah gak ro tapi lek soal urip sing saiki wis to wis mbok lakoni to mosok gak ro lek kowe urip saiki ngono dadi wis to saiki urip iki lakonono ae perintahku perkara apa sing apik aku sing ngurusi niku sajane penak jane lakon ngoten niku ya cuma menungso bolak-balik ngono kuwi senengane ngeyel jika iya apa golek liyane niku sing marai abot lak ngono niku menungso niku diarani jadala niku wa kanal insanu aksara syai'in jadala menungso niku makhluk sing paling akeh ngeyele wedhus iki ora wani ngeyel Gusti Allah ya tenan pitik ora tau ngeyel jika iya anak netes 20 niku pitik ora tau protes sing protes iku wong jika iya anak 5 ya kabeh barang ngono ya jadi wong protes to jadi ngopo wong cangkem ora melok nyuwek kok bingung leh ngiseni sing nyuwek iku ya sing ngiseni sing nyuwek kuwi sing nyuwek cangkem Gusti Allah sing ngiseni ya Gusti Allah ngene penak ajene mikir kok dawa-dawa enten malih wa dzakara wa dzukira disebut bil khabari ing dalam hadis an Rasulillah saking Rasulillah sallallahu alaihi wasallam
ana sak temene Gusti Allah iku sak temene Rasulullah iku kala tau dawuh. Kanjeng Nabi nate dawuh ngeten dengan bahasa pertanyaan. Ma balu aqwamin yusyarrifunal mutrafin. Mau tau apa iku balu aqwamin karepe wong akeh iku piye to? Kanjeng Nabi niku dengan bahasa bertanya. Wong-wong iku karepe piye kok? Yusyarrifunal mutrafin. Padha mulyakaken wong sing sugih-sugih. Wa yastakhifuna bil abidin. Lan padha ngremehna wong sing padha ngibadah. Wong lek sukses bisnis ngono saja lek dong gumun. Ora usah gumun wong kuwi jatah. Wong iso sukses ngono ya. Sajane sing sukses iku sapa ngono ya ora genah. Ana wong sukses duwe toko gedhe. Kuwi jane sing mumet sapa to? Sing mumet sing duwe toko kuwi. Pelayane kuwi mek nunggone tok karo medoli ngono tok. Sing mikir gajine sak sing duwe toko kuwi. Nek delok ngono iki jane sing sugih sapa to iki jane iki ora genah kok niku kan. Sing duwe toko wong kuwi sing atine ora tenang. Tapi tukang becak sing ngarep toko kuwi lho turu nglengger ning jog becak kuwi ora nek wong ganggu. Lek sakjane sugih ndi to tukang becak ambek sing duwe toko kuwi. Gitu. Mulane Kanjeng Nabi sampai ngumun, wong sugih-sugih kok dimulyakne. Wong kuwi jatah kok Gusti Allah, tapi wong ibadah ora direken padahal iku dimulyakne Allah. Enek-enek sing pilah-pilah, wayak malu lan padha gelem ngamal. Sapa kaum bil Qur'ani kelawan Al-Qur'an tapi sing dipilih sing mafaqo ahwa'ahum. Golek ayat sing kira-kira cocok mek pikinane. Ono sing kira-kira bab wayuh ngono ayate diwaca ae ari jalu kowe menar diwaca ae. Ngono tapi sing bangsa sedekah ora direken. Diperintahkan sedekah do ora gelem. Wa ma utawi ayat khalafa kang nulayani apa ma awa-ahum ing kesenengane kaum taroku mongko padha ninggal sapa kaum ing ma ayat sing ora cocok karo kesenengane ditinggal. Ndak nasibe piye? Fa inda zalika mongko nalikane milih-milih ngono kuwi akhire yu'minuna dadi cacat imane. Yu'minuna padha iman sapa kaum biba'til kitabi kelawan sebagian kitab wa yakfurun lan padha kafir biba'tin kelawan setengahe. Imane ora utuh, iman sebagian, kafir sebagian. Enek sing aneh maneh ya sauna. Padha berusaha sapa kaum fima ing dalem mikoleh rezeki yudroku kang wis bisa ditemu apa ma biwiri sayen kelawan tanpa usaha. Nah ya rezeki ku ora usah diusahane wis diperkoleh kok diusahane bareng nggih apa. Minal qadri rupane saking takdir wal al makduri kang ditentokaken wal ajali lan ajal al maktubi kang wis ditulis wa rezekil maksum lan rezeki kang wis dibagi. Rezekiku wis dibagi, takdirku wis ditentokne. Ora usah ngoyo-ngoyo. Endi sing ana kuwi berarti takdire tampanen dengan penuh kegembiraan maka akan menjadi kemuliaan. Nah, tapi takdir sing teko kok ora paham, jadine malah sempit. Wala yas'auna lan ora gelem padha berusaha sapa kaum fima ing dalem kemuliaan layudroku. Kang ora bisa ditemu apa ma ila bisai kejaba kelawan usaha. Apa kuwi rupane minal jazai saking ganjaran al maufuri kang sampurna wa sa'i lan lakon amal maskuri kang disyukuri Allah wa tijarati lan tegese perdagangan alati kang latabur kang ora tau rugi iku amal akhirat. Dunya sing wis karuan dicukupi diuber-uber, akhirat sing urung jelas ora diperhatekno niku Kanjeng Nabi sampai mempertanyakan kaya ngoten niku. Wa qala lan dawuh sapa Ibrahim Al-Khawas radhiyallahu anhu dawuh terus pundi al ilmu tawi kumpule ilmu kabeh kesadaran maksude al ilmu tawi ngelmu kang sejati kulo sekabehane ilmu ku fi kalimataini ing dalem rong kalimat tok. Wong lek pengin ngamalo ngelmu kuwi mek dua langkah tok iki carane. Apa siji? La tatakallaf. Aja golek-golek sapa sira ma ing barang kufita kang wis dicukupi sapa sira.
wis dicukupi ora usah golek-golek apa rezeki ku mau. Sebaliknya wala tu doyi lan aja nyiak-nyiakno sapa sira, aja ngremehno sapa sira ma ing ibadah ustukfita kang diperintah sapa sira. Ngibadah sing diperintah aja mbok sia-siakne, aja mbok tinggal. Rezeki sing wis didum ora usah mbok goleki. Mulane kesimpulane faman mongko ta sapa wong iku koma gelem nglakoni sapa man biadzal amri kelawan iki urusan matlub karo madmun mau. Matlub karo madmun sing madmun kudune ora usah diurusi mergo wis diurusi Allah. Sing matlub kudune ditenani niku. Nek iso nglakoni ngono alama ing atase cara yang bagi kang sayuk jopo malahu kedua abad sopo eman lahu kedua eman minal waji rupane saking coro aladi kang zakarna kang wis nerangno sopo yang sunu ing ladi isine keterangan apa toh iku mau yaiku rupane minal ijtihati saking mempeng fil amril matlubing dalam perintah kang diperintahaken minhu saking kawulo watafrigil kolbilan nganggurno ati ngosong noati minal amri saking perkara almadmuni kang wis dijamin lahu kedua abad kedua man nek gelem ngono faqad infatahat nek gelem ngono faqad infatahat mongko yekti teman-teman dadi terbuka apa basiratuhu peningal atine man nek gelem ngono maka hatinya akan terbuka niku wau. Napa sing asale ora kedelok dadi kedelok. Apa sih? Ya enek dele, enek wong nandur dele, enek malaikat, enek gunung, enek menek niku kedelok kabeh. Mergo sampean napa gelem delok. Wa asraqa lan dadi padhang apa nurul haqqi. Padhang sinare kebenaran, sinare pangeran dadi padhang fi qalbihi ing dalem atine man. Wahasolalan hasil sopeman ala goyatil maksudi ingatasi notoke cita-cita. Semua cita-citanya akan berhasil karena selalu didukung oleh pertolongan Allah subhanahu wa ta'ala. Dan ning suwali waman utawi sapa wong iku akasa malik sopeman hadzal amro ing iki perkara diwalik piye ya kaya sing disebut wau. Apa sing bangsa rezeki diuber-uber, sing bangsa ngibadah rapat dadi persudi, lek ngono caramu bahwa mongko taiman iku matmusul basirati wong kang ilang peningal atine akmal kolbi kang picek atine la buktine apa la wafi'luhu tai penggaweane kawula sing model kwalik niki mau iku dalilun dadi bukti ala dalika yang ngatasi mengkono-mengkono biceke hati. Nek panjen melek mesti ora kualik anane sampai kualik mergo ora melek ngoten. Apa to basirah kuwi wal basiratu tai basirah iku nadhirul qalbi peningal ati kama anal basara kaya sak temene mripat iku nadhirul aini peningal mripat peningal njaba nggih. Daya lihat mata itu namanya al-basor. Jadi meripat itu ainun meripat, daya melihatnya namanya basor. Nah, ati niku ati, daya lihatnya namanya basiroh. Nah, basiroh itu mesti berpikir tentang akibat. Wa nadhirul qalbi utai peningal ati iku nayain nama yang juru angin mestine bisa ningali apa nadhirul qalbi ilal akibati maring akibat. Akibat itu akhir dari semua kelakuan. Dan napa akibate urip akhir urip ya akhirat kuwi jenenge akibat. Wong lek akale cerdas mesti berpikir masa depan yang sebenarnya. Dan ora usah berpikir tentang masa lalu. Mulane enten dawuh wal akibatu lil muttaqin. Wal akibatu tai kabejan akhir. Wal akibatu tawi pungkasan akhir sing bejo
iku lil muttaqin, kedhe wong sing bertakwa. Mulane fattaqwa mongko ta'i takwa, manut nika wau. Ya utawi takwa iku alati dadi perkara. Yajib kang wajib alal abdi ngatasé kawula, apa ayat cita-idar yen to mempeng sapa kawula fiha ing dalem takwa. Hendaknya takwa itulah yang harus ditenani. Takwa itulah yang harus diperhatikan betul. Walaya tawania. Nah ya cita-ida walaya tawania. Lan aja dengah-dengah. Takwa itu diperhatikan betul, jangan wong Jawa ngarani sak-sake wis ngene lak wis. Wa yuqassir lan aja menyendhek sapa abet. Amma saking barang yamnau kang bisa ngalang-alangi apa mamina saking takwa. Hendaknya seseorang itu berusaha sekuat tenaga untuk bertakwa, jangan sampai apa menyembrana no takwa sampai terhalang tidak bisa bertakwa. Dan bon balik tengene makalah sing pertama wau sing dibahas niku ijtihad. Jadi golek rezeki kuwi wajar, tapi sakjane ojo ijtihad. Nek sekedar jukuk ngono ora apa-apa, tapi lek golek-golek niku jenenge ijtihad. Wong pancen panganane apa beras iki ana ning pasar ya sampean golek beras ning pasar ngono maksude. Nunggu ora usah terus pomane pas ning pasar gak ana terus susah ora usah. Ya wajar wong pancen ndok manggone ning toko sampean budal ning toko tuku ndok ya ora apa-apa. Iku ora masuk ijtihad. Tapi termasuk napa menyadari keberadaannya. Wa ta'birul mu'alif utaila dawuh kiye mu'alif bil ijtihadi kelawan nafal ijtihad niku wau napa ijtihaduka fima duminalaka kok istilah kok ijtihad. Syekh mu'alif nggunakno kata-kata ijtihad iku isyarun aweh pengertian apa bi anna talab rezeki sak temene golek rezeki tapi min ghairi ijtihadin kelawan tanpa ijtihad fihi ing dalem golek rezeki ku ghairu maksudin ora termasuk sing dituju bil kalami kelawan dawuh iki. Tidak masuk ini. Enek wong nyambut gawe dingah-dingah ora apa-apa nggih. Sekedar buka toko nunggoni tokone ngono ora apa-apa. Macul ya sekedar macul, ora apa-apa. Tapi lek sampai terus duwe kekhawatiran, wah iki lek gak nandur gak iso mangan, lha iku jenenge ijtihad. Pokoke lek ora ijtihad dingah-dingah ngene ora masuk tengene kategori cacat ngeten iki. Wa wa utawi perkarane iku kadzalika kaya mengkono sing bener. Mergo apa? Panjen oleh li anahu krana sak temene golek rezeki. Golek niku njupuk maksude. Tapi lek awake dhewe kan golek niku mengadakan yang tidak ada ya. Iku golek teng mriki njupuk wong wis tersedia. Iku mubahun mubah wa ma'dhunun lan den izini fiha ing dalem talabi rezeki. Nek ngono piye falayat dulu mongko ora nuduhaken apa dalika mengko-mengkono golek rezeki sing ora ijtihad. Ora nuduhaken ala intimasi basirati sahibihi ing ngatasé ilange peningale wong sing duweni talabu rezeki. Wong sing duwe kegiatan golek rezeki, kasare omong nyambut gawe mau, selama nyambut gawe niki ora apa menghabiskan seluruh potensinya, maka tidak masuk cacat. Ya wis dingadengalah buka toko, engko jamaah tutup, udah jamaah, ngono ora masalah. Tapi lek sampe wah iku lek tak tinggal jamaah lah gak payu. Lah ngono kuwi wis cacat. Mergo rezekiku sing ngedum dudu toko, sing ngedum to rezeki niku Gusti Allah. Illa iniktarona kejaba lamung bebarengan bi kelawan golek rezeki apa sing bebarengan taksirun ing dalem nyembranakno nyembranakno fima ing dalem ngibadah umiro kang dius diperintah sapa kawula bi kelawan ma. Kecuali kalau pekerjaan yang dilakukan itu sampai memperpendek, mengganggu, menyacatkan ibadahnya itu baru namanya ijtihad. Apa meneh lek niate bener, maka semuanya berubah menjadi ibadah semua. Macul yang ibadah, nek niate bener nggih.
nukang yang ibadah, buka toko yang ibadah, mergo niate dundum manfaat niku wau. Tapi upama niat golek rezeki ya sak wajare. Aja sampai kebablasan golek rezeki, wah lek ora buka toko ora iso mangan, lah niku kebablasan nggih. Sampai suudzon dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mungkin niku mawon riyin ngaose mugi-mugi wonten manfaatipun. Mpun nate kula aturi soal ulang tahun pondok, dereng. Dereng. Nggih, jenengan kula kabari lek ulang tahun pondok Kiai Mojo mengke dawah tanggal sekawan likur November. Niki Oktober tanggal 30. Mengke November tanggal sekawan likur. Niku enten napa ulang tahun pondok Kiai Mojo Jombang. Sekaligus kula sarengaken waliman. Kula mantu. Kula pun duwe mantu telu dereng kula walimai. Maka jeng kula walimai sareng kalih ulang tahun pondok niku tanggal sekawan likur November dintene Ahad Pon. Ahad Pon wektale badhe zuhur mulai jam 12 ngantos rampung. Nah, jenengan sing boten enten zuhur monggo rawuh, kula aturi rawuh. Tapi kula suwun mengke seminggu napa gangsal dinten sak derenge pun enten konfirmasi teng panitia sing badhe rawuh tiyang pinten ngoten. Mungkin lek ora konfirmasi kok panitiane bingung. Kadung disiapi do ora teko, kadung ora siap do teko mengke lak gak penak. Nggih saking jamaah ngriki ngabari mawon tiyang pinten sing kinten-kinten badhe kersa rawuh pas tanggal sekawan likur November niku. Dadi hajate napa nyelameti pondok karo nyelameti nganten walimaan. Sing penting dungane jenengan mugi-mugi sedaya mboten manfaat barokah lancar mboten enten tenang-tenang napa-napa. Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahiruna biha min jami'is sayyiat wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna biha qasal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma sabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma ya ghaniyu ya hamid ya mubdi'u ya mu'id ya rahimu ya wadud. Aghnina bihalalika an haramik wa bifadlika amman siwak wa bita'atika maksiatik birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma bi hurmati nabiyyika al-mustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wa alihi wa ashabihi at-tahirin wa bi hurmatil auliya'il muqarrabin wa bi hurmatil ustadzi wal mursyidin wa bi hurmati sab'il matsani wal qur'anil azim. Nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzu bika minasy-syarri kullihi ya man lahul amru kulluh. Wa nasaluka ya Allah ya Allah ya Allah an taqdiya bihim hawaijana wa tarfa'a bihim darajatina wa tasfiya bihim mardana wa tufarrija bihim humumana wa takshifa bihim humumana wa tuljima bihim khusumana wa tuhzima bihim a'da'ana wa tu'amira bihim biladana bil imani wal islami wa ni'mah wa tarzuqona bihim khusnal khatimah wa bi khurmatihim ikfina kulla talibin min khalqika yatlubuna bil haqqi wa ghairil haqqi fid dunya wal akhirah fa innalakal hujjatal balighah wa innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma bi hurmatihim isrif syarrahum anna wa azwajina wa dhurriyyatina wa talamidina wa jama'atina. Allahumma imla qulubana wa qulubahum bil farahi was sa'adati wal ghina anna wamsah wamhu wa azil an qulubihimul ghudubah wa sahna awal karahiyata alaina ya arhamar rahimin. Allahumma alif baina qulubina wa asrih
zata bainina wahdina subula salam. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ufir li ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa aslih ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Tulijul laila fin nahar wa tulijul nahara fil lail wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasha'u bi ghairi hisab. Rahmanat dunya wal akhirah wa rahimahuma irhamna rahmatan tughnina bi'an rahmati man siwak. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad.